Pelasan uling khas Banyuwangi. Ayo kek gawe pelasan uling. Sore wis pelasan enus, pelasan lemuru, pelasan ontong. Delengen kek ulinge kari gede-gede. Ulinge kari mempek-mempek, delengen tak kek tandangane uling sampai son wanik-wanik kaken wis nyekel kau. Delengen kek ulinge. Ayo wis kek ulinge mangkat ditugeli. Mari sun tugeli terus sun wadai. Miane sing amis ulinge sun peresi jeruk nipis. Wis mari ku uleden kabeh ku uling ngambil jeruk nipis. Miane sing amis ambune. Kek ragi pelasane ku lebok kabeh kemiri, ranti, asem gede gubiain wis ojo macem-macem wis ojo didalai bawang apiam, bawang putih wis gede gubiawe. Iki ragine wis gerus sampai alus. Kapan riko-riko iki demen pedes tambah lebok cilik, gula abang. Mari ku gerusen maning wis sampai ramet. Gerusen wis sampai alus iku ragine. Tambahno micin, uyah, tambah gula abang maning kek terus gerus maning wis sampai ramet. Ojo lali ditiliki. Mari ku ceburno wis ulinge. Ulinge wis oriji ki ya wis kumbia, mari ku diulet wis dadi siji. Wis mari ku pelasen lebokno wis nang godhong. Sematane ku ngisor ndhuwur hang pancen kapan nyematai meneh leleran. Kukusen wis mari ku kukusen wis sampai mateng sampai tanek iku meneh enak engko kapan dipangan. Pelasan ulinge wis mateng kek. Pelasane sen wadhe piring kek. Aja lali segone sen tambah oseng-oseng sayur, mari ku didale pelasane terus dibuka. Ditublek iku pelasane nang ndure segone. Wis ayo dipangan kek pelasan ulinge. Pelasan ulinge sing ana blimbing wulune. Blimbing wulune iku rontok sing ana uwohe. Ayo wis kek madyang.